sing menang perang tanding kuwi ora gelem daud. Manowati arep kok kae sapa? Dijulke to, Pak, aku tak omong sik. Bapak iki aja gampang nesu. Wah. Ora babe legase. Aku ora duwe bapak, ya duwe ibu. Iya. Aku yen daop ora disekseni karo ibuku, piye coba? Ngene, ayo Pak melu aku mulih nyang kayangan Gisik Samudra. Sowan Kanjeng Ibu, sowan Kanjeng Eyang. Wasik. Nah. Bapak ketemu ibu, mestinya bapak kangen. Yo. Nah. Upama dirupian sopan yo ning kono, bakune nyuwun pangestu ibu, Pak Cilik Janaka. Tombasena piye? Keparenga Yayi Manowati tak boyong ana kayangan Gisik Samudra tak suwanki Ibu Rangayu lawan Eyang Baruna yen kaya mangkono aku manut karo kowe. Ting tantang sumulo hamadang ijo pasarean nani wadon urmu kelingan ngrangan Kakang Setyaka apik-apikan aten yo damai ora usah gelut wis to kowe ora mesake aku upama kok gelut musuh kowe ora wurunga nyonyor sapa sing nyonyor aku kok tapuki mesti kalah aku kuwi pengen rabi cita-cita uripku mung siji rabi urung kelakon tak jaluk kanthi banget kowe ngalah Manowati tak peke ya Kang Lesmana Mandra Kumara piye wis kapacak jroning pranatan sayembara sing bisa mboyong Manowati sing ungguling jurit mula dina iki dibuktekke sing menang Setyaka apa Lesmana Mandra Kumara yen pancen kaya ngono gelut ya gelut ning ora kena tenanan lho ya ini mau samplo apane ya Setyaka bocah mutah getih oh alah kleru milih wong wadon iki dadak ngrekasake wong lanang ayo golek liyane Kanjeng Rama Dwarawati semunipun kula ingkang badhe kasembadan mumpu Yayi Manowati. Aja gampang ucap kaya mangkono. Nyatanipun Lesmana Mandra Kumara kula sampluk pisan kemawon mboten monggo puliya. Kuwi lak yen musuhmu Lesmana
Lah kowe durung ngerti kridane Antasena. Antasena anak Werkudara menika napa nggih ampun lho ampun. Yen mung kowe lawaran ora nggo piyandel kowe kalah nggih Restiyaka. Kersanipun Kanjeng Rama tak gawani kembang Wijaya Kusuma mesti unggul jurit. Wong brengeng pati karonaning kasuwase kowe Kang Dimas Antasena ya Lesmana mok sampluk semabut pancen kemara nyata wis ngene wae aku karo kowe isih pernah dulur ora usah gelut ora bisa kudu dibuktekke ana kene sungguling yuda Setyaka putra Rama Ndwarawati apa anak Werkudara ya wis kepeksa tak ladeni dibuktekke menang sapa Sang Arjuna asmanira kamanungsan Kanjeng Rama Arjuna kang putra Abimanyu kepareng matur anak kula nang bocah bagus Abimanyu apa ngirparake matura sambung rapetipun kan perang tanding kang mapan wonten blabar kawajal ngecing-encang ing kasatriyan Madukara jebul wonten salah sawijining satra ingkang tumindak culika sing tumindak culika sapa mboten wonten sanes kejawi kadang kuring tambak emas Kakang Setyaka ungguling yuda awit dipun biyantu dening Siwa Ndwarawati carane ngewangi kepiye mongko nyatane jroning pranatan ora kena direwangi sapa wae Kang Mas Setyaka dipun ampili wujude pusaka nenggih kembang Wijaya Kusuma
Antasena lari ya. Anakku lanang Setya Kraja kok bleske lemah kaya ngono iki lari. Wah, ayo terus dibleske. Ora usah diuculke. Dibleske nganti mentok. Heeh, wae. Ya wis tak mentoke iki, Pak. Wis. Iki ora iso obah iki musuh, Pak. Wah, ayo. Wah, wis kecekel dalane wis penak wis. Wis kalah. Wis kalah, musuh kalah. Oh, edan. Ayo, diluari. Pak Dekresna ngakoni anakmu kalah apa ora? Nanging sekawit anakku Setyaka menang. Ungguling yudha wedayane kembang Wijaya Kusuma kula suwun Koko Prabu Andhata mintak culika menika Sekar Paduka. Elekan ngewangi anake. Ayo dong ngakoni sapa sing menang sayembara, Setyaka apa Antasena? Kang Aswarakudara jlamprong piye? Ingkang pantes dhaup kaliyan Nini Manowati nenggih Putra Antasena. Wah, ayo cerita ngucap. Sing dhaup karo Manowati Antasena apa Setyaka? Antasena, Yayi. Cahayu Manowati. Kanjeng Rama Arjuna nyadong dawuh Sing menang jroning prang tanding ora ana liya mung kejaba Antasena. batuk-batuk. Wong Raden Antasena ingkang ngguyuda inggih menika ingkang menang. Dhaup ingkang menang palakrama kaliyan kula. Gosek Manowati. Kang Mas Antasena nyadong dawuh, kowe seneng tenan karo aku apa ora? Wong lagi ketemu iki aja-aja kowe katresnanmu lamis. Mergo cah wedok saiki iki angel seraten-seratenane. Aku iki pengangguran lho, aku ora duwe gawean. Yen seneng karo aku ya monggo ning aku nganggur. Tresna menika mboten nyawang bondo, mboten nyawang rupa. Lamun to panjenengan Raden Antasena ingkang dados pinestri dados judhu kula namung nderek. ya yen ngono kowe manut karo rembuku ya. Inggih Raden. Pak Cilik Janaka lawan Bapak Werkudara. Antasena piye iki? Antasena piye? Nadyan to aku wis menang jroning perang tanding ning dina iki aku urung saguh dhaup karo Manowati. Ora celometan, ora ngising-ngising ki wong tuwa. Sing menang perang tanding kuwi ora gelem dhaup. Manowati arep kae sapa? Dijulke to, Pak, aku tak omong sik. Bapak iki aja gampang nesu. Wah, Ora babe-babe legase.
Aku ora duwe bapak ya duwe ibu. Yo. Aku yen dhaup ora disekseni karo ibuku, piye coba? Ngene, ayo Pak melu aku mulih nyang Kayangan Gisik Samudra. Sowan Kanjeng Ibu, sowan Kanjeng Hyang. Asik. Nah. Bapak ketemu ibu, mestine bapak kangen. Yo. Nah. Upama dirupian sopan yo ning kono, bakune nyuwun pangestu ibu, Pak Cilik Janaka. Antasena piye? Keparenga Yayi Manowati tak boyong ana Kayangan Gisik Samudra tak suwanki Ibu Rangayu lawan Hyang Baruna. Yen kaya mangkono aku manut karo kowe. Antasena Ibu. Putuku bocah bagus Antasena kuwi wis bali ana Kayangan Gisik Samudra. Simbah Baruna ya aku sing bali, Mbah. Ibu iki anakmu lanang Antasena. Kuwi bocah wadon sapa? Nah, iki calonku. Iki Mono putrine Pak Cilik Janaka Wangi Dewi Manowati. Ya syukur wis cepak judumu. Mengulingipun ibu yo nggih dieling-eling Piye, Bu? yen wong lanang tresna karo wong wadon kuwi kudu lahir terus sing batin. Yen gelem enake ya kudu gelem ngopeni anake. Ya, Aja kaya wong lanang kono-kono bareng dadi manten bojone duwe anak terus ditinggal plencing ora kelingan. ya. Jebul tinemune ning kono ya bojone ya wis pirang-pirang. Aja kaya ngono wong lanang kaya ngono kuwi ora pantes. Iya. Aku wis toke dawuh ibu aku nek bacut seneng iki wong wadon iki tak tunggoni kok, Bu. Ya kaya ngono kuwi ayo ning ndi tak jak. Wong aku nyambut gawe ora ditunggoni bojoku rasane lemes kabeh aku, Bu. Mula kang soro kuwi dadi wong lanang yo sing tanggung jawab. Ditunggoni bojomu, aja duwe bojo meneh. Yen siji ya siji kuwi. Wong lanang ora tanggung jawab. Bar dadi manten ngerti bojone ngrebini. Barang anake lahir ngerti lanang tinggal lunga. Ngono iki wong lanang apa? Ora tau niliki anake. Pirang-pirang puluh tahun ora tau takon kabare. Muga wong lanang kaya ngono samber bledek. Antasena,
piye Pak iki mau bledek tenan oh bapak kesamber ya wis ketoke nuturi kowe nek ibumu nyeneni aku ya ora apa-apa Pak kuwi jenenge wong kangen iki kaya ngono kuwi wong wedok iki anggere nesu-nesu ngono kuwi tandane kangen wong anggere dikep ngono wis meneng ngono kuwi Mbah bar sapa Baruno iki Mbah Bar kok aja merengut terus senyum dong piye ngene Mbah iki calon bojoku tak suwunke pangestu nang ngansane Simbah Baruno ngene Antasena Manowati majuwur rene pundhut tak jaluk putuku Antasena coba meningno pikirmu nyuwuna karo Gusti Kang Maha Kuwasa iki Putri Madukara Manowati suwunke ana ngarsane Gusti Kang Murbeng jagat coba babare dadi sebab suku juga nenggih Raden Antasena Nyidikara Dewi Manowati anyareng tumurning Jawari wis sarwi Gondarum Putri Madukara Dewi Manowati biar dadiya cahya sumunar cahyane manjing ragane Raden Antasena nenggih pengawake mahyu kamulyan sejati Antasena piye Bu garwamu mau jebul tinemune pengawaking mahyu bejo temen wiyunggen pancen bener ana tetembungan saka sepuh bini sepuh golek bojo kejaba ayu ya kedunungan wahyu kanggan samengko kowe usantuk wahyu kamulyan sejati melu seneng neng sing tak jaluk sibu karo bapak ya aja padu kaya ngono kuwi beda apa aku entuk wahyu nek bapak karo ibu terus kaya ngono Pak apa mbok maju kowe apa noleh noleh cie bocah bathuk welek noleh cie bablasan Pak aku wong tuwa kok liling sayang aku rumangsani luput aku kleru aku jaluk ngapura kowe bojoku nomor 3 tak sia-sia kene wis ngerti nomor 3 kaya ngono aku nang rakan jago suara apa ngopo Padore Mbak wis ngono kae bakune kene yang melu seneng wis entuk wahyu kamulyan sejati iki wahyu kamulyan sejati sing episode piro sing akeh ya
bakune kanthi lakon iki biar padhang teterawangan mahyu kamulyan sejati manjinga marang Anggir Arditya Restu Nuresa. Muga-muga tansah manggih rahayu selawase.